Enake yen esuk-esuk wes ngopi. Apa maning yen jagat lagi atis. Seruput kopi oh kerasa mantep sekali. Apa maning ana wong wadon kesanding. Jagat atis di sawang nambah romantis. Lanange ngopi wadone sing baturi. Garep mangkat kerja. Garep mangkat usaha. Ora bakal kerasa enak yen durung digawe enak kopi. Ibarat urip ora sempurna yen durung digawe kaken kopi. Lan percuma go apa duwe rapi. Urip serasa serasi lagi ngopi Rabien baturi. supaya wong lanang kerjae semangat maning. Permisi ngambunge keneni. Enake yen esuk-esuk wis ngopi. Apa maning yen jagat lagi atis. Seruput kopi oh kerasa mantep sekali. Apa maning ana wong wadon kesanding. Jagat atis di sawang nambah romantis. Lanangen ngopi wadone sing baturi. Garep mangkat kerja. Garep mangkat usaha. Ora bakal kerasa enak yen durung digawe enak kopi. Ibarat urip ora sempurna yen durung digawe kaken kopi. Lan percuma go apa duwe rapi. Urip serasa serasi Lagi yang ngopi rabien